Sekarang sampailah kita pada acara yang kita nantikan, yakni Mauidhoh Hasanah yang akan disampaikan oleh Romo Kiai Haji Abdul Qadir Al-Utsmani atau Kiai Gali. Kepada Romo kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في القرآن الكريم فهو أصدق القائلين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد Wa qala ta'ala aydan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu al-ayah wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna rahmatallahi la tanzilu ala qaumin fa innahum qati'ur rahim wa qala hubbul watan minal iman Al hadith au kama qala sadaqallahu alazim balagha rasuluna bil karim wa nahnu ala dhalika min as-sayyidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'd hadratal muhtaramin wal mukarramin para alim para ulama para kiai para asatid para masayikh ingkang saestu mboten saged dalem sepat asma setunggal setunggalipun ingkang fa insyaallah dipun mulyakaken dening Allah subhanahu wa ta'ala So ingkang tasah dalam muliaken ingkang dalam taati dalam takzimi fatwa nasihat serta di dalam baipun ugi ingkang tasah dalam dariaken perjuanganipun wonten pangasanipun Muspika Kecamatan Kebonagung panjenenganipun Bapak Camat dalanipun Bapak Kapolsek dalan anggotanipun Bapak Dan Ramil dalah wakil-wakilipun wonten pangasanipun pangemban pang bating projo satrianing nagari Bapak kepala desa dalah sarikatipun RT RW dalah sedaya pengurus-pengurusipun kadus BPD LKMD ingkang tasah kawula banggaken ingkang tasah kawula taati aturan-aturanipun Wonten pangasanipun kadang-kadang generasi muda karang taruna sinar muda delok yang tergabung dalam pedes
pemuda delok solidariti kang tansah kawula cintai mboten kesupen kateng-kateng saking Satria Nada kang tansah kawula banggaken iki Masya Allah dulur ketemu gede nggih Masya Allah setia kali kula teng muti-muti kepanggih ngintil mawon. Ingkang pertama monggo syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene ing kalau dengan siang menika kita saged meluangkan wekdal. Nuwun sewu saged nyaket dhateng agamanipun Allah. Do ninggalno nikmatin dunya nyepak dhateng agama. Niki penting sangat, Pak. Ngene apa nggih? Teng mriko-mriko niku nek pitulasan niku isine mau barongan dangdutan akhire tawuran ngene apa nggih? Ning pemuda ndelok Masya Allah pitulasan ngawontenaken pengaosan iki narak lurai gali ra iso. Nggih, nek cara kula ngoten. Dadi nek cara Mbah Lurah niku gali niku gerakan agama lembutkan iman. Nggih. Dadi yo gali dana kesana kemari nggo nang gali potensi yang ada diklumpukno nok nggone lapangan mriki napa nggo nyukuri nikmate Allah. Ngene wae nggih. Niki hebat. Lurah ngono iku swarga. Amin Allahumma. Aja modho njolak njaluk hasanah. Hasanah. Ngene apa nggih? Ning uripe ra genah lempun niki. Lho, niki mbon niki mbon saged temerap niki nuwun sewu, cuman sayang kok sing butuh swarga kok ibu-ibu tok. Sing bapake malah butuhe kacang. Lho, nggih. Ngene apa nggih? Lho nuwun sewu, Pak. Lho napa nek kacang kok disemproti tiap dina mesti panene apik belum tentu. Lho nggih. Bae kula niku ya petani rumiyin. Sebelum ngalian dirusak kali perumahan kali industri, bae kula petani. Nuwun sewu ya wis ana wereng. Ning nuwun sewu. Ya ular ge pun wonten wong ular kalau menungso dhisik ular yo, Kang. Menungso makhluk paling terakhir wis ana ular kok. Nggih, ngene wae nggih. Baik kula niku mboten nate, Pak, yang namanya nyemproti wereng. Kula takoni mbah kok mboten sempat sakno wereng ya duwe nyawa. Butuh urip disemproti lek do mudar anang. Lajeng pripun? Baik kula napa nek usung wereng sambat karo sing gawe wereng. Mboten masuk akal, Pak. Jadi sabatenipun salat Isya niko lajeng kemulan niko nggo kudung rapet niko kaya ninja. Lajeng napa niku golek merang diobong mubengi sawah, Pak Lurah. Kali cuma-cumi mboten nyemprot. Cuma-cumi kula takon, Mbah maos napa? Baik kula jawab selawat nariyah. Niki lho, Pak. Lu ngilangi wereng kok nggih selawat nariyah. Allahumma sholli salatan kamilata wa salim salaman taman dubengi sawahe. Tanggane ora panen dirusak wereng, bae kula panen. Ngene wae nggih. Lah jenengan iku lek ya do keliru. Lho. Klune pripun? Jenengan iku nuwun sewu, Pak Tani, bapak-bapak nuwun sewu. Nek teng warung obat le nembung napa? Tumbas obat wereng ya tambah sehat. Duh, ngene monggo. Werenge tambah kuat, tambah sehat wong olehmu obat, tuku obat wereng. Jane kacang tuku obat uler ya sehat ulere wong diobati kok. Lho, ngene monggo. Ngendikane agama innamal a'malu binniat. Niate tuku obat uler, ya kuat ulere. Semprot esok sore tukul. Gini mongki. Sebab tambah kuat mandi niki. Lah pripun nangis kali sing gawe uler ya Allah.
Kulo niki nandur kacang kanggo makani anak bojo putu kulo, ya Allah, mboten nggo pakan uler. Muga-muga wedange teko. Ya Allah. Loh, ya Allah, muga-muga uler jenengan singkirno, aja mangan tanduran kacang, aja mangan kembang kacang, mangano suket, mangano alang-alang. Lho gini bongki, lho niki selawat naria. Coba, lho nek ngerti niki coba. Pengajian setahun pisan pitulasan ya. Ulernya patani setan yang diharap mangan godong nom disemprot meneh. Sesok ulernya teko demo. Gini bongki, lah ular dondongo, ya Allah, kalo jadi makhluk orang kosok. Kiar mangan kembang disemprot. Kiar mangan godong nom disemprot, ya Allah, muga-muga tiang yang nyemprot iku lho paling ana buala sesuk ketekan ular. Duh, nyawa pira niku ular niku? Begini monggo. Lho Sunan Bonang niku nate kejorok Sunan Kalijaga nangis mboten karena sakit dijorokno. Napa? Dijorokno kesenggol Kalijaga nyekel suket ceprot sukele sukete pedot Sunan Bonang nangis kok. Jeng Sunan napa jenengan napa serik kula joroke napa sakit kula ora jebeng aku sakno iki lho suket gara-gara aku me tiba tak tarik aku mateni suket coba gini monggo niki ngilmu agama Pak nuwun sewu dadi agama niku tidak hanya menggunakan akal tapi menggunakan hati. Ngene wong iki ngaji kalah karo uler kok ya. Ya nuwun sewu nek tambah uler aja nyalahno. Lho nggih. Lah pripun pasrah karo sing gawe uler muga-muga wae tak niati ngaji, muga-muga sawahe aman. Ngene wong iki. Tak niati ibadah muga-muga hasilnya berkah minallahumma. Ampun. Kata Allah, wong niku nek cepakut Allah warzuquhum min haitsu la yahtasib. Lho kene pengki. Lho. Nek pengen mulya ning alam donya nyepako karo agama, mumpun mulya. Contone Dul Qadir iki. Nek Pak Lurah gali menggali dana, menggali potensi kula niku gali niku gabungan anak liar, Pak. Dungki. Kula umur 13 tahun niku mau dados gento, Pak. Urip kula pun terminal, Terminal Induk Semarang dereng wonten Terboyo. Kula mau Terminal Induk Raja Copet. Nggih. Kula mboten isin. Pun kula terangno nggih. Niki sejarah karena 17 Agustus iki sejarah kene monggo nggih. Fa'tabiru ya ulil albab. Kiai-kiai sak menika ngomongnya aku santene Mbah Yai kono, aku mondoke ning kono, ning nuwun sewu wani nyebut asmane kiai ini, tapi kelakuane nyacati kiai. Ayo wis, banyak niku cah mondok kiai ini gue tampil butuh kelakuane buadek kok setan. Ngene monggo. Ngene monggo. Kula mboten isin, kula mantan bajingan cewek panitiane sing dandam karo aku. Lah mbok tambahi bekas to kangkang. Bekas gali apa mantan gento ngono kok kiai gali kok cek gali ben panitiane ben remuk sisan lho nggih ning nuwun sewu bu kiai gali cepak kiai bajingan seneng ngaji tahun 83 84 kula tobat sowan ngene Mbah Abdul Syafi'i Manggarai Selatan Asy-Syafi'iyah Center 86 balik laris sampai saiki. Sebab gento seneng ngaji, sebab bajingan cepak karo ki agama. Ora tau nyemprot wereng, ora tau nyemprot uler, bayaran panen terus. Alhamdulillah. Mula rezeki niku kagungane Allah. Ngene monggo. Lho,
percaya kali Gusti Allah, yakin kali Allah, insya Allah wereng uler minggat, amin Allahumma. Lho nuhun sewu, ning nek jan malah ngelak ngedos saking Allah. Ana pengajian nang tengah sawah, wah kepanasan. Balik malah ireng tundeng. Ngene po nggih? Lu belum menjamin, ning nek gelem taat Gusti Allah, tak kula paringi conto, Pak. Supados panjenengan agama itu betul-betul masuk akal dan hati. Ana wong ngoni manuk, lu kok manuke nyenengke sing ngoni, ngoceh apik mulya manuke, Pak. Gini monggi, ana wong ngoni manuk pun puna manuk cucak rawa, manuk murai batu. Kok manggungi ngoceh nyenengke sing ngoni, kurungane larang, Pak. Sing tuku kurungane manuke apa sing duwe manuk? Sing duwe manuk. Manuke gerek nggoni. Gini monggi. Nuwun sewu. Jadi apa itu kali Pak Lurah? Nek wis dadi lurah gali ning Korea. Lah ngopo ning gone Ponagung? Lurah Korea. Ngene po nggih? Bayaran ning kene malah tombo. Nggih. Dadi yang namanya naiknya Pak Gusti Allah, ampun mulya. Manuk niku kurungane larang, sing duwe manuk durung sarapan, manuk didulang kroto. Ngene pengki? Bab manuke manggung apik. Nyenengke sing ngoni. Lah, awake dhewe nek nyenengke Gusti Allah, makhluk kok nyenengke Khalik, mpun dijamin. Niki lho contone sawah ra duwe kebon ra gablek. Ngene pengki? Tapi karena tiap dino ngomong ke agamanya Allah, nyar ke ayat-ayat Allah, ngajak wong nyepak itu Gusti Allah, saben dino dijamin no. Alhamdulillah, niki saat ini kita beriki teng ini delok. Ini makai wangsul, makai dalu kamu teng dempet, main mele. Alhamdulillah, lunggi, mulai pasak pripun inna solati. Wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Mumpung ono mbakyu iki jreng tenerong tenerong nanani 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 tarari tarari tenerong. Ayo, telah. Cintai aku. Kiai ini wis kelayaban. Ala pripun iki? Ngadeg. Oh, lha nggih, lan jenengan mboten sanjang. Lha kok sanjang sing bayar panitia kok. Lah sanjang ngoten ngadeg. Lah nggih ngadeg. Lah. Allah,
selungguhna. Lu angel ngaji niki, Pak. Ngaji karo dangdutan iki angel kiye sing kondang ra iya. Lho kene pengki? Lho ning lapangan ape apa? Selawatan yo engko. Lapangan dangdutan. Lho, ya ora masalah sombong nyatane ngono kok. Lho, ngene pengki? Lah pripun le pasrah kali Gusti Allah niku aja dodolanan tah yu Kang. Jenengan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin mok ning kene tok. Do diganti inna salati wa nusuki wa hundawati wa yamahawati wa kawasaki li afansa wa apipi. Sing digolei bandane dolali karo agama nih. Loh, niki lenya Pak Allah niku mboten tenan. Mboten namung teng mriki teng lesan tok. Lho nggih, Mun. Mboten mang titani mawon. Selagi kita lepasrah kali Gusti Allah mok teng mriki, mboten tekan niki mulo jenenge ngaji, ngasah jiwa. Jiwane diasa, kata pahlawan, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia. Lah nek kacang iki urusan bondo apa urusan rogo? Rogo napa? Bondo to nggih? Urusan bondo, pertama bangunlah jiwanya. Lah nek ngaji nata ati, ngasah jiwa. Atine pinter lantip, dadi lurah yo ora korupsi, dadi camat ora laknat. Ini bangki, karena jiwanya kuat, jadi kiai ra ngapusi. Duh, kente kau jam 10, setengah 10 pun siap. Padahal kau tak payah, tak sembriang ini nonzewu. Mulai kalau ngaji dikawal bojo karo anak, kalau karo putuku kawal sama nek mati ning dalan. Dunggi, sebab kalau saat ini dalam pengawasan dokter, Pak. Setiap waktu harus suntik, minum obat harus tepat waktu. Nggi. Ini bejo jenengan lho, ini kalau ngelitak ke rumah sakit tok. Nggih. Ya Allah. Malah nyepatani. Nyepatani kiai ben mati jene. Ayo mulai kok sithik kuwi mau. Lho niki lho. Niki lho. Sehingga kita dalam pasrah kali Gusti Allah, niki mboten tenanan. Lesen dari kali Gusti Allah mau eto-etoan ben ketok-tok sarungan pucisan bobar. Gini monggi. Tapi hati ini kita sih dereng mantep datang Gusti Allah. Bun. Nek pun ngeten iki, mpun lah pripun coba. Niki jamaah sak delok kumpul, sak Kebon Agung kumpul. Lah nek dipasrai musala. Di pasrai masjid, sing selawatan masjid, yang telah edik nyemprot. Gini bangki, lu ya Allah, dunggi. Gak bisa dihapusi Pak Ati juga, Pak Lurah tuh sampai ke Korea, jadi komandan yang Korea. Tapi kecintaan kepada Kebon Agung, kecintaan pada kalau delok balik oh Pak. Niki rasa loh gini bangki. Jiwa niki Pak Nunjewu. Nek masalah rogo enak teng Korea. Dunggi. Teng mriko nguasai TKI. Loh, Nunjewu. Bayarannya akeh. Ngene apa nggih? Ha ning gene Bon Agung. Pari pangan rayap terus. Dunggi pere pun gak ada. Eh tanggung jawab ora. Eh. Loh, ngene apa nggih? Tapi kan anu wong sewu hati niki ati gak iso kan pedot kalian daerah kelahiranipun napa Kebon Agung bali saking Korea Pak. Wow. Pak motor mabur masa nglangi. Gini Bang nggih. Niki hati walaupun dia jadi TKI, dia jadi pimpinan teng sana, kecintaan pada Kebon Agung niki karena napa? Negeri Pertiwi niki ingkang wajib di perjuangkan. Balik. Lho, ngene apa nggih?
Lah niki nek pun teng mriki ya ngoten niku. Nek pun mangke ati pun gantol teng ngene Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Wis gak usah dinteni selawatan nganti teler cangkeme. Krasa niki iki wayahe salat. Ngene po nggih? Iki wayahe ngibadah nyemprot laren. Nggih. Insyaallah tinggal salat. Uler seru semprot lunga kok diperintah to ler. Ke minggato tah ler iki. Iki sing nandur ragate akeh iki ler kok bontekno. Niki Allah ingkang ngobake napa sekabehane makhluk salam dunya termasuk ular lan wereng ngene po nggih. Ngaji ngasah jiwa. Niki lho. Nek wis cah nom-nom nuntu generasi mudiane kaya ngene. Semangat damel panggung ngadakno pengajian. Lho nuwun sewu sing sepuh-sepuh. Ya nuwun sewu, Pak. Ngene po nggih. Lho coba nuwun sewu. Cah nom-noman pitulasan gelem pengajian iki larang regane, Pak. Ngene po nggih. Lho nuwun lha sing tuwa niki ngehumi. Lho nuwun lha nek terus nuwun sewu sing tuwa-tuwa gak teko malah dene tengah sawah didik kepanasan tahun ngarep diganti wapaya aja nyalano cah nom Pak Lurah ngene po nggih. Lho iki apa malah ganti dangdutan cah nom jawab kok mbiyen tak kai pengajian tahun dangno kiai sampean ra teko saya kita kai dangdutan malah teko raimu rai penyanyi kok ngene po nggih. Lho apa dhewe gerek pirang dina to Pak ya Allah. Ngene po nggih? Generasi muda ngendikane para ulama mbiyen turi putih. Pokoke full lagu lapangan kok. Ha ning masjid ya qolallah terus. Lapangan ya ganti musik. Ayo! Turi putih ditandur ning kebon agung cemlarati po nyemplung kok kira kembange apa. Turi putih ditandur ning kebon agung cemlarati po nyemplung kok kira kembange apa. Kira kembangnya apa salatullah salamullah ala poha rasulillah salatullah salamullah ala yasin salatullah salamullah ala poha rasulillah salamullah Habibillah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah. Turi Pak Camat warga panjenengan kudu kerep dituturi. Turi Pak Lurah masyarakat panjenengan kudu kerep dituturi. Niki pesene alim ulama Sunan Kalijogo ning endo-endo ya Allah. Turi Pak RT, Pak RW, rakyate kudu kerep dituturi. Turi bapak-bapak, ibu-ibu, putrane kudu kerep dituturi. Napa? Turine putih. Putih niku suci, kandhanono sing apik-apik. Sop napa? Sakniki bocah nom-nom wis ora dikandhani ning do dicontoni. Begini monggo. Canom tani kipun pengen jadi maling rasa meguru nek zaman kula jadi rampok biar meguru kok Pak. Kula di guru rampok kok. Kula maling di guru maling kok. Saat ini bawa tenu usah pengen jadi maling ora usah meguru. Cukup nonton TV seminggu jadi maling kok Pak.
Ngene mongki. Arep nyolong kendaraan, carane nyolong gawa kunci letter T, bentuke kaya ngene, le nyolong ngene, engko nek odol ngene, nek doyak polisi gebyur karo air keras. Engko nek dadi buron umroh. Lho ngene mongki. Lho niki wis dicontoni. Lho nuwun sewu. Dicontoni, mboten dituturi. Lho, ditandur ning Kebon Agung. Kanggo sapa Kebon Agung? Kebon sing ombo generasi muda kita, anak-anak kita. Mulane ana generasi muda, ana pemuda kok gelem pengajian. Oh, tak angkat derajate. Lho ngene mongki. Lah kok ana wong sing pinter, wong sing sepo-sepo malah randuko, malah tinggal lunga. Wah, peko polone kuwi. Lho nggih. Begini monggi. Lho, pemuda harapan bangsa, pemuda niku mau sewu napa pondasine Kebon Agung. Pemuda niku napa dadi ujung tombake delok. Lho kok sing tuwa ora ngehumi, koplak. Lho kene monggi. Lho monggi, lho Pak Camat ini digoleki masalah kesibukane, lho sibuk Pak Camat ra nyemprot. Lho nggih. Tapi karena kepentingan warga Kebon Agung, Pak Camat coba wis jajal pun. Atau camat jak teleseran. Jajal, biasane kursine mubeng ini kok. Gini monggi. Lho monggi, ini kalau bicara masalah kesibukan, Pak Camat wis sibuk. Tapi dilodangke karena apa? Menghormati pedes. Gini monggi. Lah saya katon timbal balik nek cah nom duwe hajat kaya ngene Pak Camat kersa ngehumi lho mbalese apa cah nom? Otomatis tahun ngarep le voli tambah HP, le bal-balan tambah maju. Betul? Niki. Bagaimana bal-balan maju nek ora diopeni cah? Lho nggih. Lho betul aja gembar-gembor dah. Nek wani ngaji maju rene kok nggon silit. Gue antre lah karuan. Saron li nyewa kok kalah karuan. Ini alhamdulillah pak betul. Ini ada generasi muda bangkit demi kemerdekaan, demi keagamaan, demi nusa dan bangsa. Wajib didukung. Ini bengi. Pun cukup ngerawui, ngehumi, ucapkan terima kasih atau ini jempol. Koyok ini kewau bah. Bah. Ayo aku mau Kang Pan mau. Lagi, ini jiwa yang hebat, seorang tokoh masyarakat. Aku matur nuwun datang adik-adik remaja. Sampun demi napa? Kebon Agung. Cemploro tiba nyemplung. Kaya apa cemploro te langkai cah nom? Wong urip ning alam donya dadya kaya mega, dadya kaya lintang eling tiba nyemplung bali. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngene pongki? Ngene pongki? Balik nok gone tipe 21. Mbok kira kembange apa lalehmu ning alam donya ning Kebon Agung oleh-olehmu apa? Ngene pongki? Man robuka. Ngene pongki? Ora man kacang kiar. Ngene pongki? Man robuka sapa pangeranmu? Ora pira ambane sawahmu. Betul? Ini bangki. Manro buka ora piro mobilmu. Ini bangki. Nuwun sewu. Aku ular teko iki sing nyemprot aku Gusti malah diroyo ular ning kono nek malah ngeri to kuwi. Gusti, kula ajeng mangan kembang disemprot nggih niki dapure sing nyemprot. Digeruduk ular sak jagat ngeri to kuwi. Lho nuwun sewu. Kita generasi muda bangkit demi kebaikan wajib didukung. Demi apa? Untuk meningkatkan persatuan dan kerukunan. Bagaimana iso terjadi kerukunan nek nuwun sewu tidak disempatkan waktu untuk kumpul karo tonggo. Betul? Ini bengi. Lho ngene niki, tonggo baru kumpul ya Allah. Bersatu. Niki modal dasar pembangunan negara kita. Negara kita terbangun apa? Niki nuwun sewu
Bonagung niki bagian daripada Indonesia. Nembon mulai delok aman, delok tentrem ayem, Bonagung dadi tentrem ayem. Gini bang ki, Bonagung tentrem ayem, Demak tentrem ayem, Demak tentrem ayem, Jawa Tengah tentrem ayem, Jawa Tengah tentrem ayem, Indonesia Pulau Jawa tentrem ayem. Baldatun thayyibatun warabun ghafur. Niku napa? Karena kerukunan, Pak. Gini bang ki. Lha nuwun sewu. Tidak akan menjadikan kemerdekaan yang kita kenang 72 tahun kalau enggak ada persatuan, Pak. Coba. Nunggi. Niku napa? Ngendikane Mbah Man wau. Alah malah bingung aku. Sapa? Mbah Pan. Lho, nggih. Leres Mbah Pan iki wau nuwun sewu. Coba. Kebersamaan antara ulama dan umara bisa ndadekno Indonesia merdeka. Coba kalau tak taklok pun sedaya ingkang sepuh-sepuh. Nate Indonesia perang melawan Londo menang. Nate bangsa Indonesia perang melawan Jepang menang. Dereng nate. Coba. Loh, belum sampai tahun 45 tanggal 17 Agustus niku Indonesia dereng menang, Pak. Ini kenyataan, coba. Lho kok ditu terus? Alah wis, jenengan isih kathokan Bagor. Isih kudungan Karung ngene monggo nggih. Jilbaban dong jati. Lho nggih. Coba, waktu itu Jepang wis nggo senjata senapan mesin Pak. Sekali tekan picu tetet 20 nyawa entek, awake dhewe nggo carang. Coba. Perang musuh Londo nggo bambu runcing, gedawan ra iso mlayu kok. Nyangkrak-nyangkrak. Agi takang sih. Wah. Senjataku natap wit. Gini mau nggih. Lho nek gedawan ra iso mlayu kecendhaan Londo pun bedil selehke nguyuh pun. Ana Londo nguyuh, bedil selehno. Bambu runcinge cekak. Kurang sakilan kerusak-kerusak. Kena Kang Durung. Kena Kang Durung. London jika mader mati yo. Betul? Gini Bungki. Tapi karena kecerdasan orang-orang tua, Pak, kecerdasan orang kuno, kuno lakune sing ana. Coba. Sinten niku? Kiai, ulama. Sinten Mbah Wahab Hasbullah. Jawa Timur. Iki sejarah nuwun sewu. Begitu midek mireng nek Jepang ada Nagasaki dan Hiroshima dibom. Tiang. Lah bom. Anak mercon yo plethek. Iki bom. Nagasaki Hiroshima hancur. Wong Jepang do susah karena apa? Hubungan dengan Jepang terputus karena Jepang morak-marik. Seorang kiai, seorang ulama Jawa, Mbah Wahab Hasbullah. Napa nyepai dateng Bung Karno, seorang negarawan, seorang umara. Nono dan lembah. Kon niku cepet ah, ambil sikap. Sikap yo napa, Mbah? Lho kon gak ngerti ta? Wonten napa? Jepang morak-marik, negarane dibom karo sekutu. Iki wong Jepang do susah, lajeng cepet ambil sikap demi bangsa dan negara. Ambil sikap seorang Bung Karno, ambil sikap nopo tanggal 17 Agustus tahun 45 jam 10 esok nok ngene pegang Jawa Timur tepat Jumat Kliwon. Proklamasi. Kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Wis merdeka nopo dereng? Dereng. Lho kenapa nggih? Kecerdasan ini seorang yang punya strategi. Wong sing duweni politik hebat sapa? Ulama dan umara, kiai karo Pak Camat, kiai karo Pak Lurah bersatu rukun ngayomi bangsa dan negara Indonesia tanah airku. Kenapa nggih? Durung ana Indonesia wong masang gendera nganggo takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kenapa lagi? Dengan semangat pekek kemerdekaan merah putih dipasang begitu hebatnya
Dunia ngakoni, Pak. Niki sinten strategi mulo jenengan bertani yo di strategi ben ra kapusan karo tengkulak. Lho pripun carane? Ya monggo. Bentuk persatuan kerukunan. Coba. Mosok nek tuku ning kene tuku napa niku pupuk nok kene murah ning kono larang. Sing murah ra ana barang. Akhirnya tuku sing larang, bareng dicake larang regane kacang mudune mrongos meneh. Karena apa? Kerjasamanya kurang pas. Persatuannya kurang kompak. Ngene apa nggih? Lho niki. Lah untuk menjaga persatuan dan kesatuan niku dalane apa? Ibadah dateng Gusti. Ibadah dateng Gusti. Salate yuk. Tong kling ding dong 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 ding dong ding dong dong. Tong kling. Tong kling. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tapi wajib gawe pengiran salah tadi cagangi agama lima waktu tututan sakit jokok ganti istiqomah langsing tumak nikmat luwe sampurno. Ngerti nek kula niki ora pegawe PLN. Enggak ngombe jek segelan kabeh kok setan. Panitia ya jan. Lah apa kene kiai PLN? Kon bukai segel dhewe. Ya Allah arek ngombe piye. Cek wuto segelan kok nek bar pengajar tak ombe belek ning tokone ngono. Wong kene modele ngono. Wis wancine padha nindakake napa mo sudah saatnya kita niku berubah dari napa terkekang penjajahan zaman Belanda, zaman Jepang, zaman Sekutu. Kita berubah napa? Yo bersatu lan napa? Salat. Bu. Bu. Persatuan kesatuan yang paling hebat niku salat. Warga ndelok, warga Bonagung nek kersa salat berjamaah, ra ana wong neng-nengan. Amin Allahumma. Ra ana wong jutaan. Amin Allahumma. Coba bapak-bapak nika lho. Wah, ikhlase mentok, Pak. Beda sarung, beda klambi, beda picis biasa. Ngene monggo. Pomene kok ana kesindir omongan ra serik, kepno si rai ndase kena silit ora nesu. Ini wong salat. Wong sirah kena silet ra nesu kok. Duh, ngene wae. Lah pas rukuk niku Allahu Akbar niki silet iki. Silete kancane iki. Dalah rada mundur kok cahya. Wah, nganti ngantem wujud nganti merot. Sami Allahu liman hamidah. Mangke assalamualaikum salaman. Ora nongko kang bali tak pacul ndasmu. Lah ngopo? Ndasku kena silitmu on. Ora nesu kene apa iki? Sirah kena silit ora nesu. Pemene kok jabatane disindir kecil. Bu.
Bu, nek yen kersa salat berjamaah, tentrem ayem wajah niki lho. Pasuryan RAI. Ini rai, coba banter-banter. Sing diopani tak pirang-pirang atau saya begini bang ki, kena tungkak ranesu. Pas sujud nih bu, Allah, waduh ya Allah Gusti, sajadahku tengi ya Allah, sajadah meletek meletek, jebule saya go sujud, telapak aneh kancane, orang nesu, kok balik tak bleki watu eh. Lah ngopo raiku kena sikil murah no. Tentrem aja gini bongki dari sholat nek gelem rok sholat berjamaah ampun lah bagaimana iso berjamaah wong nunggu abot ular kok bagaimana masjid rame wong abot kacangnya kok gini bongki sing sholawatan nganti misuh sholatullah salamullah melinguk jik sepi, sholatullah, salamullah melinguk sepi, sholatullah nganti ya Allah masjid ya kaya terminal ngenteni penumpang gini bonggi ini gelem rukun wiswayai, ini jatai ngaji jatai ngibadah, yuk ngibadah, gini bonggi jatai upacara, yuk upacara gak ono pun, bener Pak Lurah kalau wau gak perlu doya-oya wis ngerti tanggung jawabe kok. Ngene Bang Ki. Wis ngerti nek gelem ngopeni tanah ya kudu mbayar. Ngene Bang Ki. Lho niku lho bener iki lurahmu kuwi. Gali hebat ya kuwi. Doa estu. Jadi masyarakat sekarang pun mulai sadar karena apa? Sudah sering ketemu. Ngene Bang Ki. Ya bener Pak Camat. Ya cambutan lurah karo camat kok di camate. Ya lurah kentekan materi kok lucu. Lho ngene monggo. Yo sing nata piye? Yo saka nggone tokoh masyarakat, Pak Lurah nembe Pak Camat. Ya Pak Camat berikane luas so. Sambutan keri yo entuk akeh mate. Camat sak kecamatan nguasai lurah sak kampung tok yo pedhot edan apa? Wis arep ngomong apa pajak dintai Pak Camat. Wis arep ngomong apa lurah ya bingung akhirnya malah ngomong ke Korea. Loh. Untung loh. Oh, untung lurahmu prigel. Pinter. Lho ngene apa iki? Wah, iki dintai camate ngomong ke Korea. Pak Camat urung nate ndak Korea. Lho ngene apa iki? Loh. Pinter niki. Lajeng pripun? Ngilmu saking Korea ditrakno nang kene. Ngene monggo. Lah ning Korea iso didik bal-balan menang. Ning Korea iso didik voli menang. Lho ning Kebon Agung apa ora iso? Ngene monggo. Lah bumi pertiwimu niku Korea apa Kebon Agung? Ngene monggo. Aja kalah karo iki, Ndek. Ngajin lapangan penyanyi undang duta sholawat tadi lah yang masjid yang musholah yang kini ya kudu nganggu subuh inna lillahi wa inna ilaihi roji'un ngaturi preso mike modar jadi tipun sarakan bakdo duhur urep ora jajal diubah-ubah ke urep angger mati diubah-ubah penyanyi kok dedel. Lha wong mik dicekeli tong ngene kok malah medhi kempit ya mati.